Delok dangdut ning acara sedekah bumi ning daerahku. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dina iki ana acara dangdut ning acara sedekah bumian ning desaku. Yo ngene iki suasana sedekah bumi ning desaku ruame tenan ya Cah. Tapi iki acara sedekah bumine tontonane beda karo pas bancaane. Nek ketoprak iku acarane wong tua-tua, nek iki dangdut acarane nom-nomane. Iki dangdute berjarak sekitar 12 dina sakbare kabumi. Sadurunge ndelok pesona dangdut 100 juta 3 jam ae, iki wajib survei sik ya. Survei utawa cek lokasi iki Cah. Lah ujug-ujug wis wengi ae iki acara dangdute wis mulai. Loh, rewejane ngene sing ndelok sampe kebe iki pemudaku nanggapin dangdut lumayan apik dadi sing delok sampai full acara ngene iki yo diadakno setahun pisan kabuminan mesti ana dangdute kadang ana ketoprake lho lehku ndelok karo besti-bestiku salah bestine anakku lak yo gak gelem kari pengen melok njaluk ID video cah-cah iki pembukaan sing nyanyine Macak Sinden lah yo ancen penyanyi yo pancen ayu adeh ora kari iki mesti anak lanang njaluk pajak masih yo ning omah duwe patanggelang nek ana bakul mesti tetep njaluk tuku wae. Bar nuruti penjalukane anak lanang balik setai meneh ning ngarepe panggung. Salah Cah iki ning sisih panggung. Jane iki aku ya oleh mlebu ndelok ning jero, tapi anakku tak jak mlebu ra gelem malah nyawang iki. Tangga-tanggaku padha nyawer biduane. Lah iya lek golek pirang-pirang sasi disawerno penyanyi mong suwengi.